Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame do kegoncengan. Kae-kae bulanane yen disawang kok mawe-mawe kaya-kaya ngelingake aja kabeh cokono sore-sore asale saka tela iku tambane apa asale saka tela atine rada gelap aja ngono mas aja ngono kadung janji aku mangko kenal. Wis to. Wah, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sampai goro-goro. Jam piro to iki? Oh, 5:30. Wis pas nek goro-goro yamen iki. Kok gasik meneh, Truk? Gasik iki soalé yo. Ya ngono kae pokoke. Jare bubare 6:30 tenan. Nek bubare 6:30 tenan iki lho goro-goro tekan mengko jam 6 lho. Piye? Enggak mau, saya mau tidur. Mbak Anting iki lho. Kok le? Enggak mau, saya mau tidur. Yo thank you. Yo thank you. Do kangen kabeh karo Mbak Anting iki. Piye to diantemi wae apa piye? Aja ora oleh. Iki gandeng do kangen to karo Mbak Anting iki. Heeh, ayo
Iki mengko ya kon nembang ngono to. Pembukaan gara-gara. Ora piye. Ono tetepan kok. Neng ya iki mau apa jenenge iki? Malam ini bengi iki jupe apa iki Kang Gareng iki? Oh anu umbul donga iki. Malam ini umbul donga. Wo nggih. Nggih iya. Kang, meneng wae. Heeh aku arep meneng wae kok aku. Aku nek Mbak Anting durung muka aku dong arep omong aku. Ngefans aku saiki. Lho malah muni stres ngono kuwi. Saiki terus bahasane wis apik tenan ya. Saiki wis apa jenenge dilitne wis nganu. Apa jenenge? Saiki wis kaya gemoy. Ora ya. Terus ngono barang le kemayu. Pokoke kudu nembang ya iki nggo pembukaan gara-gara kudu Mbak Anting iki. Malam ini, ya thank you. Mbak nyekel mic, Mbak. Mic dicekel. Dicekel mau kon nyekelke. Iya. Saya disuruh nembang ya. Iya, suruh nembang ini. Malam ini disuruh nembang. Sama siapa? Sendirian. Ya sama itu toh. Sama siapa itu? Bintang tamunya 2. Mbak Elisa sama Mbak Ika itu. Oh gitu. Nggak mau sendirian? Gak mau saya. Oh ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa sayang. Tak. Nyebelin agak aku. Nyebelin agak aku. Aku gelem kok. Ya thank you. Niki nembang nopo? Derek ajeng nembang nopo? Tapi kula tak lenggah mawon nggih. Nggih. Oh. Kan goro-goro biasanya kan. Wah, saya mene kok. Saya mene. Maksudnya jarene Pak Dalang liyane to. Wah. Maksudnya Syah. ora kan temu jarene. Oh ya wis. Ayo ngadeg ya yuk. Yo ngadeg yo. Kalih. Tapi dikancani. Nggih. Ayo. Iki ngadeg tenan. Mulah nggih. Heeh. Rasa. Wis kene kok mau. Sik. Ayo, Mbak. Mau. Sing wedok ae. Ya wis ngadeg kok sik engko aku roh nembang apa. Oh iya. Dawuh Pak, Mas. Napa? Dawuh Mbak Elisa kok nembang. Oh nggih, monggo Mbak Elisa niku Mbak Anting dikancani niku mesake. Oh nggih, monggo Mbak Elisa. Nggih. Kok sik lah aku ki wis ora berpikiran akan ngadeg ya. Seto Mbak Ika. Aku ya ora berpikiran akan ngadeg dhewe kok biasane. Ya wis kuwi ya. Piye karepmu piye, Teng? Niki wau kan kula didhawuhi dikan apa jenenge basa kramane ngadeg jumenang kalih Mas Dalang Gading. Nah, Terus ya ora cekelan cagak. oh iya maksudnya Biasa, berdiri yang bagus. oh iya.
Maaf ya Pak. Ngono arep dadi manteng. Ya, insya Allah doakan ya teman-teman semuanya. Ya mulane Wis rasa mantep, dirahasiakan. Saya segera Polo kromo, polo kromo. polo-polonan. Heh? Kosek. Ndak rewel. Jaluk pengestu karo apa Nggih. penggemar. Nggih. Loh, isin aku. Lha iki tenan ora aku arep iya. mantenan beneran enggak? Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ora gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun Ingkang sepuh. sampun berpengalaman terkait hal ini, saya mohon bimbingan. Maksudnya Ayo do seneng banget nek dijaluke bimbingan. Yo ngaco kabeh lo, terutama Pak Parjo. Lho kowe sing ngrebawe sing arep ngadeg. maksudnya bimbingan Untuk untuk yo njaluk pengalaman karo kene. bimbingan dalam apa ya namanya? Menjalani Apa? pernikahan. Menjalani rumah tangga. Oh, memulai bahtera rumah Ah, tangga. iya, seperti itu. Kayak misalkan apa Mbak jenenge nek menghadapi istri yang suka ngamuk gitu. Takon Mas ya, cari Mas kesukaan pateni. Seperti itu. Bisa minta resep loh sama Pak Ismi. Oh iya Pak, ini saya kan first time nikah. Pertama kali. Ya tanya ya, Iya. biar awet gitu ya. Resep ini yang mau menikah Pak, mungkin punya resep gimana biar pernikahan itu awet gitu sebagai ini. Mungkin sedikit pengalaman Pak. Biar dia nggak takut nikah Pak. Iya Pak. Apa Pak? Oh Ibu. Sabar ya Bapak. Ya setia aja. Oh saya setia Pak. Cukup satu lelaki. Waduh. Dari Ibu. Satu Ada lelaki. resep Bu. Apa Bu? Ya setia memang harus. Setia. Satu kata hanya setia yang harus dan patut dicontoh para anggota warga laras. Yang laki-laki. Oh, itu kui sak kata tapi aja disepelekke. Iya. Abon. Setia itu berat. Setia itu memang berat. Tapi Walaupun hanya berapa huruf S S-E-T-I-A. Oh, abot kuwi. S apa? Kaya kok kan gareng S apa teng S? Sempurna di mata pasangan walaupun banyak kekurangan. Ah, tapi benar yang sekali. melengkapi adalah pasangannya. S. Iya benar. Apa E. teh? Apa mikir? Endah. Elok. Dipeni. Loh ora endah ben adewe iki dadi pasangan tuh harus mengindahkan diri kita masing-masing. Ya. Oh, ya. Masuk. T. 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 Teguh pendirian. Teguh pendirian. Walaupun banyak orang ganteng, orang cantik, yang paling cantik adalah pasangan, Pasangan kita yang sendiri. paling bagus pasangan kita Pasangan sendiri. kita sendiri. Ah, I apa teh? I. Kira. Inilah Iman. aku contohnya. Wah, apa kok Lah, iya sing apa? bener I apa? Impian. Impian untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Wah, Itu harus berdasarkan dua pasangan yang selalu yakin. Waduh. Apa? A. A. Aduh. Aduh. Amin. Apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau bisa terlaksana menjadi satu pasangan selamanya. Amin. Tepuk tangan dong, ini ki mikir angel ya. Iki mau waton spontan ya Neng, ya. Iya. Nggih. Oke, lagunya apa iki? Lagunya kesukaan saya, Pak Geter Apa? pasti tahu ya, Pak Geter. Apa? Apa? Lagunya kesukaan saya. Apa itu? Begitupun juga kesukaan almarhum Pak D. Oh, apa itu? Pelok barangnya Kang Mas Geter. Wah. Kang Mas. Ajak di Kang Kang Mas. Langsung senut. Senut. Niki mboten usah bawa nggih. Lho bawa sih. Bawa ya. Lah aku wis kon mengartikan setia, saya kon bawa.
Lah ya Bawa. pentingnya ning kono. Itu kan cara Indonesia tadi. Bawa itu kan cara Jawa. Oke, akan saya laksanakan. Iya. Baru kan Mbak. Wah, kowe. Berarti Kang Mas terus semangat. Oh, Kang Mas. Waduh. Sakit grohone pun mari nggih. Apa? Groho. Apa groho iki? Groho iki. Dipikir dulu baru ngomong. Oh iya apa? Jangan waton ngunculan gitu. Wojo. Oh wajah. Nek groho. Lah gak tahu itu grono. Oh iya. Bisa groho. Nugroho. Nggih. Daham tuh yang ora dimek. Ya. Ini menandakan persiapan bagi penyanyi. Oh itu kayak kalau itu ya, kalau teka itu otok-otok dulu. Iya, otok-otok dulu. Ya bentar aku sama bacain. Ini ada kiriman wonten layang secara elektronik via chat dari Pak Gino Bolodewo. Selamat malam Pak Gino Bolodewo, ini setia dengan warga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo tombok kangen nggih Mbak. Saya nyuwun langgam tak enteni. Anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani sinom pelok barang. Kiraku kuetan cidro, saking apale. Oke. Terus sing nyekar Mbak Agnes sami Mbak Elisa tali AC 1 juta. Matur suwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, sukses untuk anak lanang Ki Gading Pawukir, semangat kadang warga Laras tansah guyub rukun kompak sak lami-laminya. Amin. Amin. Nanti karena saya udah sama Anting Pak, nanti Agnes bisa sama Mbak Ika atau Mbak Ayu. Nggih. Ayo. Ayo Teng, 3-3. Ini jadi pas gitu loh. Yo thank you. Ayo Pak Geter. Sakit. Kula kelangan laras. Duh di eko barang ya. Besone jos. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung tan kena tinumbas har Oh salah ya. Ora apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Iki gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan lah. Salah ya. Wis suwe ra wayangan yang ngene iki. Ngopo to ya Allah? Kamu mulai ya. Iya. Iki ngopo? Selendang kuwi lho, Beh. Siap? Yo. Ya ya. Apa to, Mas? Ampun, Sampun matur Mas nuwun. Gareng. Matur sembah nuwun. Matur Kagem Mas nuwun, Petro. sedaya mawon. Alah.
Nggih matur sembah nuwun nggih Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa melih niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng lah yo. Jumeneng komplit sak bawane kira aku kuetan Cidra. Nggih, pamrutan saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng. Malah kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe meh. Iya, soalnya aku tetep Oh saiki kaya anting ya niki. Wes. Sapa sik? Sik tuwa sik. Sik tuwa Mbak. Waduh. Bener. Iki gara-gara guyu anteng ada dikerok lho aku. Heeh, ta. Ya ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra. Kleker-kleker tau. Ngopo to duwen terbayang-bayang karo anting wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes siji-siji wae Nes. Ora apa-apa. Kaget aku yoan. Aku dhewe kaget kok. Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Mane wae. Lah. Bar pentas piye? Yo latihan ya Ding yo. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak Demu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram kuwi yo nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari, Ding. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Mampu.
Tekan pal bapang. Pal badang. Wes urung. Wes. Urung ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngapa ta ngono dialah iki do ketoke malam ini pada ingin Iya soalnya kangen kok ya. Heeh, dadi enggo. coba bayangke Bicara krungu samaya eling yen tak Napa to Pak? Semangat kok ya. Lorong tuwe semangat lho Pak Lho, Geteri. kepriye, Ce? Jan. Ditambal. Ditambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing ngakon sapa kuwi mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok. Arep guyu apa arep Yo gak yo. nabuh? Sampun dipun pinangkani saking Pak Nggih. Gino Baladewa. Nggih, sampun Mas Gade. Tuh sembah nuwun. Aduh. Kesel lah aku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes kayak bubar. Wes.
wis ngene iki. Ya iki arep ngopo iki? Madang wae. Madang. Bakso. Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe engko. Pegang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku ki. Lah isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis, entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae guys, gek diplayoni. Ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke. Alon toto lenggahiro risang marto tameng dasih misudo andono raras Blagagag ugag satulito sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudong kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung
kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning kayangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki, Kakang. Inggih, leres niku. Leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing kayangan margi niki sami gadah gegayuhan. Gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake Kang Rawani inggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang. Nanging gumunku sing wis Pandhawa iku mesti ora nate tilar tetarosan kelawan Kresna. Lah kok iki ora? Lah mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dateng sinten-sinten nanging pergi menawi Sinuwun Dwarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa sampun ngantos negakaken. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake. Banjur prayogane kepiye iki Kakang Semar? Piat langening ngalanggiwan aglar pandamuncar tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasoran pajaring purnaming gakono dasari mongso katiga nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun sakniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis medal medal rin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki njenengan dika saged pinanggih lan bantu dhateng para Pandhawa. Ngono Kakang. Ngestoke dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna njaluk pamit sawetara nilar Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mriko dene kula lan anak-anak kula ten mriki mawon. Mangke mindak namung ngribeti. Pukulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten cenala paduka Hyang Adi Pukulun Narayana ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng Arcapada merepeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merepeki marang jeneng kita ya merga kayangan lagi ana dawuh saka pangamuking buta gedhe.
dewa-dewa ing kayangan mboya ana ingkang bisa ngendhake banjur ulun mudhun ing marcapada iki Kresna. Jeneng kita munggah ning kayangan Padang Nala lakon iki ya nggih. Oh nggih, yen mekaten kula aturi suminggah pukul. Mbok menawa sarana iki aku bisa ketemu kelawan Nyai Punta Sekadang lan aku ya wis tanggep marang lelakon iki. Mula nek iso kula nimbang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko kepiye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet tak nusul kadang-kadangku Nyai Punta Werkudara Arjuna kembar. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan nanging gandeng ing kayangan iki ana buta gedhe. Aku ya tak ngembari dadi buta karo tak walike ning menyura. Yai Punta, Yai Punta, Yai Punta. Wah. Waduh, iki kok ana buta gedene kaya aku. Neng bedane kono tangane ora podhil. Ngono aku wah. Hoi sapa wae dadak takon barang. Pangling para aku. Kenaku ki bolos 1000 ngene kok. Nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa sing bakal ngendhake marang karo murkamu. Wah, padha le gedhe. Ayo. Saiki milih gulung-gulungan, cokot-cokotan. Apa arep blek-blekan? Ayo. Gek wangsulana, gek ayo gulung bareng. Wah, ladal ayo golek keringet gulung bareng. Kose. Ayo. Waduh. Oh, wawas. Oh. Oh, woi. Oh. Oh. Wah. Lo. Wah. As. Wah. Wah. Ayo kamu. Waduh.
Kok seren ki kepiye boros rewu? Wah kesel aku. Suwe-suwe ki yo kesel sih. Mongko aku jane nang kene iki ora arep dadi jakone dewa nanging malah arep ngewangi karo kowe, ngewangi aku kepiye. Wis to ayo to. Ora usah tekon ngewangi kepiye. Bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Ayo kayangan dikulung bareng di Bathara Guru. Kakang Narada kados pundi? Pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk bareng. Wah, lah rasakno saiki niki unduh-unduhane. Pun, saniki ngaten nyuwun tulung Kakang Semar mawon, Dik Guru. Kakang Semar, kula nyuwun ngapunten yen kayangan malah kados ngaten kawontenanipun. Iya iki undu-unduanmu. Momonganku pendha ki ora luput ning tok luputke. Mung merga kowe nuruti karo nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi. Lah, ora wurung terus nangis-nangis njaluk tulung karo aku. Kula kedah kados pundi? Mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra di muka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung ning kawah Candra di muka ki terus mati ngono? Terus iso dipesthekke nek do kobong ngono, Kula nyuwun tulung Kakang Semar. Guru, iki undrane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Werkudara lan minangkani penjangkane, kowe mesti slamet. Wis saiki kowe nututana, nututi nyemplung ning kawah Candra di muka guru ngestakaken dawuh Kang Semar. Sewu panas dadi siji, sewu loro ingkang sinandang datan nikmat mupangat labet ing kono papane pasiksan kang datan den pangapura nenggeduk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim
Kaya datana siang lan dalu anane mung pasiksan lan pasambat. Kabrongot panase geni yumani sakecap gewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Awaning kono pun ndodho marang kalepatanipun ingkang nalika semana parikedah anuruti krenteking ingkang garwa anem. Ya Dewi Madrim bilalu lila legawa prapteng lampus sinendal mayang. Kacemplungake ngraka yumani wauta kocap. Labet santosaning tekad genira angu gemi dhateng jejere satemah yumani saya adem dangu-dangu karo asrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temasirna bareng praptane Pandhawa papat. Oleh karo kandhane wong akeh. Wah, jlamprong. Jarine neng kene iki panase bitung panas Madyapada. Parandene bareng tak cemplunge ora ana penandang kang sinandang. Anane mung nikmat mupangat. Wah, permadilan kowe kembar. Coba sawangen ana cahya sumorot. Bareng tak wis padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara kake kowe ngaku kena ngopo kowe dadurung ana kene. Mangkoto dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Aku Werkudara Bratasena. Dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku Nger Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen. Ana endi kakangmu Puntadewa, Nger anak-anakku? Anakku Nger kembar. Pinten tangsen kowe lairake saka gua karepanipun ibu ora kowe ora tinenggan karo ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus. Nger Kenapa Pandhu lan Babu Madrim apa nono ning kene? Wah, dosa luputmu ki apa? Rama, kula mboten badhe wangsul ing Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Bu. Kula nggih nderek wonten mriki. Kula nggih nderek wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung.
ngaturaken gunging panuwun tanpa pamit dene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula. Kene ger lungguh sing kepanak kene ger. Suka syukur kunjuk paduka duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak-anak kula. Madrim. Aku mangayu bagya banget ya iki. Iki wae nggonku. Gegala anakku tak jejakung saka alam baka. Anak anungane ndito bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja takoni werna-werna. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.